Ora masalah sawer mohon izin dari kepolisian ya. Oke, apa 3 lagu op. Nggih, nggih, sip. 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 Aku wis penak-penak MC ya, Mas. Terus piye? Ya aku menak banget ya aku. Yo, aku apa yo? Enggak, iki sik. Iki tak lanjut atau enggak? Tadi kepolisian dan tentara mohon izin. Enggak masalah nyawer Om, kabeh diurutke lagune. Ya, lagunya apa Mas Kocak yuk, sudah. Bos ya? Aman bosku, Oke. aman. Kocak Mas. Usai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut. Ya ini lanjut. Enggak ya ora ngono no. Kabeh mendem. Dan mau dan sini dan. Oke Mas, 3 lagu. Iki. Aku yo cilik Mas. Udah selesai. Ayo dari tuan rumah dulu. Ayo, karaku. Ayo. Kejap. Yo karaku. Wong wis dipenak-penakke kok. Wis bar mau jane Mas. Yo rene yo, metu njaba kowe. Asu apa? Daleh karo aku.